Terus tuun, bocah kembar awor ini. Ada juga Douglas beli petiga juga terima kasih. Suara capung kenal spesial buat Bapak Sumono. Bapak Sumono yang dari kota Kretek Kudus. Bapak lagunya. Wong kabeh do tinggal mrene. Ya ora iku ya ono wonge kok. Rame ning ngene suweng. Woi, ya. Eva, olehne buri sithik. Selamat malam semuanya buat teman-teman. Sopo to iku to? Sopo? Sopo iku? Ada Putra selamat malam. Ada juga Kak Ru sayang di belakang. Kak Ru juga. Kak Ru ini lho. Oh, Kak Ru. Halo, Kak Ru. Iku pucuk tuamu tau iku ta. Yuk lanjut dong Ayu. Sakur bisa. Yeah.
Nek sarunge Mas Barong iki kepulake langsung dadi. Beda karo sarunge Paelan. Lan sarungmu kok kemulke dadi apa ora? Sarunge Paelan lodok. Ora tau dikubah rene wingi main terus ora tau adus. Yo Eva. Pripun iki Bapak? Pripun? Mbak Sumono pripun Mbak Sumono? Mbak Sumono. Lanjut boten? Apa sampun? Lanjut. Lanjut. Yeah. Mbak Sumono kok suwantene ibu-ibu to. Yuk lanjut Eva. Sakar di satu lagu permintaan caping.